Halo guys, kia lagi bertempat di tukang es teh jumbo. Es teh jumbo 3.000-an kia guys. Kia pop es juga kia, rame banget kia. Manggone nanggone umai lampion. Kia guys, kia ditukoni ngene kia. Pemandangannya apik nemen kia. Mendung-mendung rasane panas ngombene es mambo es jumbo. Es teh jumbo sing regane murah. 3.000 li segelas gedene ora karuan kuwi. Wis es gede bakule ya gede kok. Wis ora patut-patut. Pokoke garep pesen es jumbo bisa, garep pesen lampion ya bisa guys. Kia pembeli nih ke ramen ora karuan, bakule ora keton bokong. Wah, gue nangane ke. Posisine mangkane nang ngoring Sukomulyo sebelah lor, Mulyosari sisi wetan lor. Ya. Garep nganggo es apa bae uli. Kayak penjualnya lur, wah, kayak penjualnya kia sing jenengane es jumbo es teh ora kudu duwite akeh ning bisa seger awake adem kabeh. Anyes rasane lur kia. Iki kudu dituku diramekna bareng-bareng lur. Kenangkane es kopi ana, es dawet ana ya. Ora ana. Es sing diuplek-uplek jenenge es apa kowe? Pop es. Ya, ge. Demene ora karuan ge, penjuale ya seneng, sing tuku ya seneng ge lur. Ora patut ge, patut ora kudu. Es jumbo wadahe gede banget. Wah lur, wah. Bakule ya gede, gelas gede. Oke lur, dilarisna. Loro ki karo pop. Loro, kuwi pira uli, kayak bakule ki lur. Jan nganti sibuk ora karuan. Bakule nganti kemringet gobyos. Wah. Melayani es. Wah. Ki bakule ki lur, ya. Diramekna. Men supayane laris manis Tanjung Kimpul, barangnya habis duwite kumpul. Es anyes guys, aja kelalen kia nang